Lah, yo. Ayo barungan barang. Udah nih rame guys. Wayah sahur ini dikeliling dangdutan sing nganggo sound horeg kuwi nggo koltep. Ini sing barungan. Sahur. Wayah sahur nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Di sini sahur tapi buah sih guys, kates, pepaya. Iki lho jan lampung yo ngene. Tak kontrene ya. Jangan tak panasi. Kangkung tapi ya nyet. Tak panasi kali ning kompor. Aku wah terus nek kapur anyep malah. Kayak yo tanganan yo. Ndok sing berkat ya ndek sore iki jane. Tapi yo gak mampu kok. Berkat bungkus godhong jati. Ayam guling kamu mam ndak? Pisang goreng. Anyep ya tok apa ngono? Anyep yo. Gak biasa aku bar cuci muka bareng ya. Kalau jangan ngomong. Kayaknya lho, Dak. Tak panasi kali jangan lompongnya. Wis sahur lah nang do sahur nang do saeneke ngono lho, ora usah nggugai. Dinda iki pinter tak lem lho kok rek pinter Din saiki. Ndek cilik entukku nggugai sampai pegel nganti tak seret bareng gendong guri saiki kok. Lha wis gedhe Bu aku ki jen. Perawan durung tuwek. Aku wis gedhe Bu. Lho apene endi kuwi iki? Ana? Apene endi? Alah. Lah apa kok sene kono barang ta? Ngapik-apik ning kene kok. Ya ayam gulingnya mam Dok. Kok malah nek jangan lompong kok arek angger request Dinda ngono wis. Masak cewek tadi. Mbak entung-tung lombok ijo, lawoe balur wis mantap ya, Dek. Iki berkate kok mbok mam, Dok. Aku ki krungu to. Jam 2:30 mau lho. Wis dibukai kol ngono biantar kok mbah dangdut. Lah mikirku ki ngene. Wong yo gak sah masak, sego wis duwe. Engko tangi jam-jam 3 ana sedengan. Lah nek ndingi 2:30 tangi karo aku laren masak bayem, laren mbuh. Iki karek gawek ngono nduk energen. Sekolah ben kadang ben. Iya, Dek. Gak sah Ini enggak. Aku tanpa yang raup sik kae. Padang ripate. Untuk ngusang kangkung ndak apa itu? Anyep tapi nek. Anu ya, jangane tak panasi. Sing anget iki jangane. Segone lha iki. Lah sego berkat ya iya. Jarak gak ngecupno neh wong. Apa kuwi? Anu Dek. Kuwe. Apa? Lah segaku itekku ya ora kepangan. Oh gak aku lha iki wis enek kolak. Cah cilik-cilik ya. Yo bral perkara barungan kae engko. Sing son bianter ki tak bloke pendi nggih. Paling. Iya tok iya. Nek kendang iki ora kaset iki kendang. Kendang tenan ya? Masih
Andrea sing dadi barungan nggih. Keliling. Ora wedi kerinan, guys. Nek ning desa iki ora wedi kerinan ngono. Wong gugah iki akeh ya. Mulai 2:30 wis dadi Aku marah aku setengah Gugah. telu kok. Gak masak Nah, mantap. monggo nderek sahur. Jangan ya bar tak panas iki. Mateng yo malah 150-an ki paling. Walang kayu, guys. 1 kilo 135 ngono piro. Jadi selawe sak paket. Sak paket cilik toples cilik yo. Isine yo cilik saiki 20.000 iki isine mbuh piro ngono kena di. Tidak mana kon nyapunan. Dinda ben istirahat ya, sakno bar isah-isah terus apa nyuci guys, nyuci ki sampai ambal ping 3 mbok ping pindho. Gara-gara sabun cuci niki habis, ndek esuk pesen bakul rayang ki gak dientukno, terus tumbas eceran. Terus ki mang agek dicuci, terus korah-korah. Terus giliran masak ndek turu guys, ginten aku sing masak. Riku sendeke iki ya sayur terong, kacang panjang terus karo koro ki dikek iwak sangit. Tapi desih iki bakul rayang 3 tak tepis kuwi gak enak iwak sangit iki iwak P iku lho guys. Jinise ning pasare kono ya ora enak. Niki karek nyantai. Wis tak bumbuni, tak godhoki karek ngabulungi santen. Ini ki engko nek mam ki Dinda ki seger, angger penjalukane apa ngono kuwi. Ndeke nyocoki ndeke dadi buka sahur ki ya seger nek mam. Angger ape masak ki tetep tak teko isik. Masak apa anut Dinda. Wah iki cara iwake P ngono jan mantap pokoke. Ki enek, guys. Kosong suruh ning pasar lah ya kosong gak enek. Dua hari kok lodeh, iki lodeh lompong, iki lodeh kacang. Ngeteri apa mati? Hah? Walah untuk bliwah barang mati tak bayar kon makna lekti wis mbok kakno. Kowe ngeteri apa mak Ti? Ngeteri apa? Abak. Waduh. Iki kacamatane sapa? Ya Allah ayune. Endi cek piye ndelok? Waduh wis rono. Wah lalah, apa ae iki? Payek, mie. Kondangan apa iki, Mang? Heh? Iki sego uduk, iki sego Jawa. Lha ya nek ana sego uduk, ana sego Jawa. Kondangan sapi kek. Alah, Tak umbah apa tak goreng. sapine bayi. Tak goreng. Waduh, dawete iki ya. Rupane sampe ra ontra lho. Lah wis dicampur caur kaya bener kok. Jane tak kayak lemah. Cek enak apa ora ya cara ngono? Jane caune iki Mangan kon misah ayo. Tapi masak apa? Pe bening terong. Wah, lah untuk jeruk nih. Duit apa? Sani. Duit apa? Endring. Lah dhuwitku seksenane. dhuwit susui 4.000 Kayak 4.000. Disekseni arwahe harjo Aku gede. dhuwit 6.000, Mak. Kita harus cabut. Jen nang dibu pecah. Lah dek enggak bukan kayak gue. Kayak ijure lho Pak Deng glithuk. Iya, sasana Nginuk rek. Gleng iki lah. Lah kok dadi bencana yo ijek dhuwit kurang. Ijek duwe sak ngene lho, sak mblebek ngene aku. Tak ning kulkas. Wah, pelanggaran iki. Mas aku ngono wah, timbel rene ngetri apa kaya angin. Aku wis nyayur lodeh, Nilai beras kok. pindang tak irisi lombok ijo. Ya, Mak, ono lho pesone ngarep. Ki lho ning isor kene lho, Iki jeruk Bali berarti. Sony.
Aku karek goreng lombok pindangnya bar tak goreng. Santuy. Santuy. Lha wong po ora badhek ya mungkin abab manut badhek ke surga kok. Panas dalam. Panas dalam aku ki. Ora mana popo. Ora peh. Yo cairan kuwi berarti kurang-kurangan. Lho, ndek enek wong poso ya ababe wangi. Ababe yo. Api kan terus yo rodok beda. Yo cek koyo siki ngono. Denane nang kene, saiki rodok nang kene lho. Lah ya ndi coba pinter ngono lho. Cek tadi blengkah dan plekoto. Wedok pelanang guys. Ya iya. Lanang kok wedok. Blewah iki. Ya ya lek ti mau sing pesen ki. Iki ya. Lek ti sadar, Koyo cek. njaluk 10.000 jare. Dua untuk biru. Ya karek om kok dikeki piro. Sekelo kok biru. Ketoke tuwik ya wis. Kowe kan nandur urip pandut tapi. Tuwik ini kok apik nok yo. Ora ya aku rek nandur jero. Tapi anggek ceblok ki enak ora? Melok-melok. Rene Kecil kok enek ae lah. pengganggi. Pade poso nggih rong dina wis sayik-sayik lha kula apa turune. Lho dorene. Lho. Ngono kuwi lho alah. Ben mlebu dodolan. Ayo ya. Bisa jenaka wis ya, tak coba wis ya. Yes. Dan malah jalanan deh. Mbah kuwi. Bisa dinakal ngono kuwi ya. Iya, aku ape metu kok. Aku ape mangkok ya ayo. Mbah sok kecil-kecil ki mbah. Piye? Ya bener deh. Lho, gendong ya gak boleh piye? Deh nangis, Deh. Gak boleh, Deh. Wong ape mlebu ora oleh ya salahe kok mulane aja nakal. Ape mlebu ora oleh rek. Nek digendong Pak De rek muring-muring. Nanti gendong, Deh. Mas Sandar akhir men go apa? Oh, ndi Mas Sandar. Wis nagak kono sandale nagak kono. Wis nama gak melak rene ti. Cek nyilah nduk kaca mripate nduk. Cek mamak cek silai cek piye? Nganti ambek bondingno rasane dhewe itu beda ya Pak. Waduh. Besok iki. Mundur Wong nangis sik nggo kaca mripat ndak ya. Lah loe engko rak ya ora. Aduh. Mandes ngono ki ya. Kon direk antuk api. Kaca mripat. Tinggal wong tuwek gak pantes. Ora usah. Nggone anak-anak. Kemana tuku ning kono mampir tuku apa? Sing tok gelas ki. Gak kopi rantai kan. Paling susu kok. Mbah kok nek kopi. Cek, nang pakai cek piye? Cek cantik ora nek pakai kacamata. Adek, nek pakai kacamata cek apik ora? Cek mamak nyilah pinjem ta. Ya wong poso-poso nak. Lah piye rak jajane diadoi ngono kae? Ya paling garingan kuwi lho. Bibar panen itu. Apane? Wis nakar gula ekor bangun. Lah ya sing apa ki motor apa bondi. Motor. Pak dhewe lho piye ngono. Kaya kejane iki nukokno ngono lho. Ya tuh Pak dhewe kok malah kan dhewe ya. Lah piye kok caya meri anu kono wis nae. Kok ora sitok nukokno kabeh ngono lho kok. Ya ngenteni sok ki lho tak adol bengkoke bayan. Bayaran. Dilengkas ya cel. Iya kuwake lho tau ora terak nek jagungan. Lah yo lewani rek ning Delia Padi yo kuwake dijere. Lho. Karo grimis wengkler grimis. Pak Dik terus Isna sing diomong ki sampai sahur bareng ki yo Isna. Ya warung kan gak ngetangani lah.
sampai sahur bareng lha ya aku kaget ae ngono kuwi ya Pak De sampean. Jalan kuwi apa ya? Kopi iki jek Isna. Terong, wortel wis panganan iki. Tante ya Tempe iki jane nek asam urat ora oleh ala ya engko. Tirakat guys. Oh ya asam urat gonde kaya. Lah nek kene kepeng tak beli motor pelek. Sehat ya tirakat. Motor ijek iki kene sapa peng aku son glesepno awor motor apik-apik. Wah, iki ngono iki lho sing Isna. Kuwi sitoke malah isen deh lah ya punan kok motor elek dhewe ngene Cak. Aku kedak bakal motor kok kan ngono deh kok. Wah, lha kuwi Wis ning bakal motor lha dirental-rentalno ngono ya. talno kok iso engko pedet kok ora ngono perasaan. Kuwi nek belajar iki ndek apa nek kok iso kuwi? Belajar iki sampe Pak nek do sekolah nek Jadi ya wis iso nek karek sobirin iki. Kowe nyabrang ra. Tam sobirin ya urung iso kuwi. Jurine make Wis. mulai ala kok lah kuwi ora alas dino kok dadi. Angger wis geduk ngisor ngono ae pokok iki Anam kuwi. Anam ki jane ya belajar WMC kuwi Mati. Jane. Lho wong bite ndek malah ndik kok. Ndah, Wong dur. masuk malah ndik dhuwurku. Ndang urung oleh mbok Dik. Baru gak sah iso lah ya, tak bensin. Lho ora arah. Kita sebenarnya mesti piye aku? Beda ta bar irit. Alah mbok isa kaya apa sing ape di anu kok. Kurang. Oh kan sebenarnya Ibu gak isa aku. Kocok kok. Ayo. Wae apa ndiadi ngono jeruke iku lho. Ayo. Nek cene tak sundane. Ayo. Iki ora dinggo pingin-pinginan. Tinggo hidangan. Nggo pajang tok kuwi Nam, anu Dam. Gak boleh pengen. Ya, jenakno kok putune Atam, bae Dami, sitoke Anam, Apis. Wis padha-padha. Alah wis ben Dik, iki rasa pengganggu Dik. benakna Ora iso ya aku. Rasa pengganggu Dik. Buat kok ngene. Wis Dik ora usah mbok ganggu ki kok jerat-jerit. Tekune kaya oh ya wis mulai. Kan benakno mama iso kali. gorene tak benakno rene Kodoti ngono kok selane. nah rene dibenakno ibu kene lho Wis tinggal Dik, tinggal. Remuk kabeh, remuk kabeh. ngono ya Allah Wis nah tinggal. Iya paling pengaruh HP lho, ora usah dikek HP sik iki. Pak Dik lho kedelek Ngeneni iki, ha. pirik Ngeneni iki. saiki jek balekno Dik Ora perlu banyak bahan tok. Sing tuwek. Ya sing banyak gerang barang kae. Dek ulang-ulangane jayem nek kae. Utang wis dino Alhamdulillah guys. Akhirnya untuk masak dhisik iki wis siap kabeh. Kita sepilno sayure. Sayur koro, terong karo kacang. Terus buah yo pepaya. Iki enek cincau. Terus lawoke terpaksa yo pindang ya guys, eneke pindang. Terus iki es bliwah. Terus enek jeruk bali gawe tante. Terus iki Mbak Dinda mau tumbas sempolan. Dek Dinda loh aja dikon anu nduk prenge aja ngene-ngene aduh kebeler kengko. Duduk sing apik, duduk lah. Kayak ngelere sego iki cuma 2 Pak Su ki nek buka ki sing dijujuk langsung sego guys, langsung mam nasi. Nek dhisik kan seger-segeran sik nek Pak Su gak langsung sego. Ngombe banyu langsung sego. Langsung mam sego. Dek, awas. Nggih, iki ning weteng adem kok ya, Nduk. Ini tak sendokno. Aja ngene nek nduk, ngene lho. Kadang iki lho, guys. Jam iki urung
Karek sedih lu engkas perang menit ngono ya, Dik. Awas-awas. Sopora. Kak, sidukno, Kak. Dek. Engko kutahi, Dek. Gak pareng bandel lho nggih. Lho, kenek ngono kok, gak iso. Engko nyemplung. Sembuh pokoknya Din. Angel. Ajeng tangan. Gak iso. Nenek mama nih. Kandhani yo. Anu rewel saiki mbah piye kok. Cangkeme lah jerat-jerit ngono lho. Iki padahal ki ning weteng wadem lho guys iki. Gawek dhewe iki. Cinco. Pun ditelasno sik. Awas ciblok. Langsung ngambil. Iki aku telan dhewe, Dok. Lha kopi apa kuwi? Anu sempolan mangan cinco. Aku amir-mir prenge iku lho di Campur sate. alah wong disendokno ya moh, Dik. Lho, wis adzan, Duk. Ayo buka ayo. Bismillah sik Dik Dinda. Amin. Banyu putih dulu. Ayo, Dek Iza. Dek. Baca bismillah, buka puasa. Gede. Ayah celuk, Dok. Ya, buka ya. Daddy, come here. Buka ya. Selamat berbuka puasa ya, guys, bagi yang menjalankannya. Yuk, buka. Buka yang kedua kalinya. Empoh kuwi piye kok wong disendok ya moh Pak De. Lho, Pak suka mimik banyu sik. Kok langsung mbah sego. Wis kesukaane Dinda kuwi ya ngono kuwi anggere kesukaane kudu mangan ae. Nek senengane nek mamu kuwae wagung. Apa, Nduk? Saya bisa iki gak iso ya, Wi. Nek jek gerene Adem ning weteng nek gelem. Nggawe 10 lembar ngono wis dadi wakih kok.